Kisih rahmating Gusti lan siyeng Sang Rama wapanunggiling Roh Suci umbrah ing kawula Wilujeng pepanggihan malih wonten ing dinten Selasa 9 November 2021. Sesarengan kita ngraosaken berkah pitulunganipun Gusti Allah lumantar pakempalan pandonga warkaning prayatipun Allah. Kita sarengan nyatunggilaken raos, nyatunggilaken manah, nyatunggilaken gesang lan wekdal sak wetahipun dinten menika kanthi langkung rumiyin nglairaken pengaken pilih pitulungan kita menika pinangkanipun namung saking Sang Yehuwa Allah ingkang nitahaken langit kalian bumi. Pramila sir rahmat lan tentrem rahayu ingkang saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing panjenengan sadaya. Amin. Umbrah ing kawula warganing prayatipun Allah. Reseping pangandika suci dinten menika migunakaken irah-irahan so jejer. Kandhanono aja metani alaning liyan. Warganing prayatipun Allah, metani menika kadadosan saking tembung lingga petan ingkang tegesipun madosi tuma ing sak tengahing rambut. Madosi tuma ing sak tengahing rambut menika madosi kewan alit jahat awon ing sak tengahing rambut kados dene wana ingkang ketel. Tentu dadi perkawis ingkang gampil kangge mujudaken kejawi tumanipun ingkang mlajar mriki ugi awit kedah mbiyaki rambut ngurutaken ing saben biyakaning rambut kala wau. Warganing prayatipun Allah, metani alaning liyan menika dados gegambaran tiyang ingkang remen pados-pados kesalahaning sesami kanthi tujuan supados saged nyerita bab
alaning sesami kala wau. Mbok menawi estunipun angel sanget kangge manggihaken kelentu lan kesalahaning sesami, nanging kados metani tumo sedaya dipun biyaki setunggal mboko setunggal, lajeng dipun turut saha dipun runut ing saben biyakan. Pokokipun ngudi supados saged manggihaken kelentulan alaning sesami kala wau. Kados-kados menawi sampun manggihaken kalepatan kleruning sesami, alanipun sesami menika lajeng gadhahi raos marem. Kanthi saged manggihaken kalepataning sesami, rumaos saged nutupi ingkang dados alaning diri tiyang ingkang petan. Warganing prayatipun Allah, tiyang Jawi tansah ngudi kangge mujudaken gesang sesarengan ing sosial kemasyarakatan, ngudi supados tansah harmonis. Tiang Jawi tansah ngudi mujudaken situasi ning gesang masyarakat ingkang urmat ing urmatan, aos ing aosan, menapa dene mitadosi sesami minangka wujud saling percaya. Tumraping tiang Jawi, pados-pados kalepatan saha alaning sesami menika dados perkawis ingkang boten sae, ingkang boten trep menawi kawujudaken ing lampah gesang. Metani alaning liyan menika pendamel ingkang asor. Mila lajeng wonten pepemut kanthi ungel-ungel Jawi, aja metani alaning liyan. Warganing prayatipun Allah nglajengaken reseping pangandika suci kala wingi. Rasul Paulus mbabar pitutahipun dumateng Timotius bab tanggal jawabipun ing satengahing pasamuan. Tugas tanggal jawab ing Timotius inggih menika nggula wentah saha mujudaken pemut dumateng saben warganing pasamuan supados gesanging tiyang pitados menika tansah cunduk kalian karsanipun Gusti. Menawi kesanging tiang pitados cunduk kalian karsanipun Gusti, tamtu dados paseksen ingkang trep lan prayogi. Sumangga langkung rumiyin kita maos mireng migatosaken saha ngraos-ngraosaken pitedahipun Rasul Paulus menika lumantar waosan kaping kalih ing leksionari dinten menika. Nglajengaken waosan kala wingi setunggal Timotius bab gangsal ayat 9 dumugi 16 migunakaken kitab suci Jawa taun 1990 sekawan. Paseksenipun mekaten. Wong rondo kena kok lebokake daftare para rondo yen umure wis 20 taun. Sing mung kawin sepisan tur sing kondang merga penggawene becik, ya kuwi sing wis nggedhekake anak-anake kanthi becik, dangan menehi panginepan marang wong neneka, andhap asor, seneng tetulung marang wong kesusahan, lan nglakoni sekaing pegawean sing becik. Rondo-rondo sing isih nom aja kok lebokake ing daftar mau, awit menawa wong-wong mau kepengin omah-omah meneh banjur padha nyingkur marang Sang Kristus. Dadine padha luput merga nyelaki lan ngungkiri janjine sing sekawit marang panjenengane. Wong-wong mau padha nanjakake wektu kanggo mlebu metu omahe wong tanpa nyambut gawe apa-apa.
malah luwih ala maneh anggone banjur nyatur wong lan nyampuri urusane wong liya. Apa maneh nggunem perkara-perkara sing ora mestine digunem. Karepku supaya rondo-rondo sing isih enom kuwi padha omah-omah wae. Karepen padha duwe anak lan ngurusi brayate dhewe supaya aja dadi dadakane satru-satru kita padha ngololo marang kita. Awit ana rondo-rondo sing kesasar lan kelu marang iblis. Yen ana wong Kristen duwe sedulur sing wis rondo, kuwi kudu mbiyantu rondo mau supaya aja dadi momotane pasamuan. Srana mengkono pasamuan bisa ngopeni rondo-rondo sing ora duwe sedulur babar pisan. Mekaten paseksaning seratipun Rasul Paulus ing setunggal Timotius bab gangsal ayat 9 dumugi 16. Isinya kabar kabingahan minangsetken dening pangeran Katya srana suka piwulang margine kautama timen tiang pitatot tansah rumantos bangun turut Gusti tresnani sesami warganing brayatipun Allah waosan kitab suci dinten menika nyariosaken mirunggan bab para rondo. Asring ing satengahing masyarakat rondo menika dipun pandang sebelah mata. Menawi randhanipun taksih anem asring dipun ungelaken mesake ya sih nom wis dadi rondo. Menapa malih menawi randhanipun anem wau nggadahi paraupan utawi wajah ingkang radi padhang saha ayu. Lajeng kathah tiyang jaler ingkang ngucap eman-eman ayu-ayu kok rondo. Lah kok ndilalah rondo nem tur ayu wau lajeng caket kalian tiang jaler. Asring wonten ingkang ngungelaken rondo kok ganjen. Dene menawi randhanipun tuwa saha kleresan miskin. Ing padatan boten pati dipun anggep. Lah yen randhane tuwa tur sugih, padatan dipun ungelaken rondo teles. Lan tentu taksih kathah malih penganggep-penganggep ingkang tuwuh bab rondo kala wau. Nanging kados menapa kemawon kawontenanipun Timotius tetep nggadahi tanggel jawab kangge nggulawentah saha mujudaken pemut dumateng para rondo kala wau. Malah estunipun boten namung Timotius ingkang gadah tanggel jawab tumrap para rondo menika, nanging
pasamuan sacara wetah. Kados ingkang dipun pratelakaken dening Rasul Paulus ing ayat 16. Yen ana wong Kristen duwe sedulur sing wis randha, kuwi kudu mbiyantoni randha mau supaya aja dadi momotane pasamuan. Srana mengkono pasamuan bisa ngopeni randha-randha sing ora duwe sedulur babar pisan. Warganing brayatipun Allah, mila kangge mranata kawontenan para randha kala wau, Rasul Paulus mbabar pitedah dumateng Timotius lan tamtu ugi dumateng pasamuan ingkang sawekak emong dening Timotius. Ingkang sepisanan kedah dipun tindakaken dening Timotius inggih menika ndamel daftar para randha. Tentu anggenipun damel daftar menika Timotius mboten saged nyambut damel piyambakan. Supados daftaripun valid, Timotius kedah dipun biyantu pasamuan sacara wetah. Wonten ing daftar kala wau kedah dipun bentenaken antawis sing pundi randha ingkang umur 60 taun menginggil saha randha ingkang dereng 60 taun. Warganing pasamuan saking daftar randha ingkang 60 taun menginggil taksih kedah kaperang malih bab pundi randha ingkang sae lan ingkang boten sae. Ingkang dipun kajengaken bab randha sae inggih menika kados ing ayat 9 lan 10. Wong randha kena kalebokake daftare para randha yen umure wis 60 taun sing mung kawin sepisan tur sing kondang merga penggawene becik ya kuwi sing wis nggedhekake anak-anake kanthi becik. Dangan menehi panginepan marang wong neneka, andhap asor, seneng tetulung marang wong kesusahan lan nglakoni saking pegawean sing becik. Menika tegesipun Timotius kedah gadah daftar data saking masa laluning para randha kala wau. Wonten ing mriki menawi pasamuan boten mbiyantoni temtu daftaripun boten valid. Menawi wonten pasamuan ingkang merga kepengin sedulure dianggep minangka perangan randha sing apik lajeng boten jujur. Menawi wonten setunggal kemawon ingkang boten jujur tamtu daftaripun dados risak. Utawi kosok wangsulipun menawi wonten ing antawising pasamuan ingkang boten remen dumateng salah setunggaling randha, mila malah lajeng metani alanipun randha kala wau. Menapa ingkang badhe kadadosan? Warganing brayatipun Allah, sakmenika bab randha-randha 6 kedah dipun daftar piyambak, ndamel daftar piyambak bab randha-randha ingkang taksih anem. Rasul Paulus paring pitedah ing ayat 11 kalih 11 mekaten. Randha-randha sing isih enom aja kok lebokake ing daftar mau awit menawa wong-wong mau kepengin omah-omah meneh. Banjur padha nyingkur marang Sang Kristus, dadine padha luput merga nyelaki lan ngungkiri janjine sing sekawit marang panjenengane. Cobi monggo kita bayangaken menawi Timotius ingkang taksih enem taksih Joko nyobi nggulawentah randha-randha ingkang anem kala wau. Nembe caket kalian setunggaling randha perlu mujudaken panggulawentah kanthi cara omong-omong. Tentu saged kemawon kelampahan randha anem sanesipun lajeng metani alaning randha ingkang nembe caket kalian
Timotius mergo meri. Lah menawi gunggunging randha wonten sedasa saha ingkang usil 3 mawon, rak inggih sampun saged ngrisak sesambetan menapa dene ngrisak gesang masamuan. Warganing brayatipun Allah, mila Rasul Paulus nedai murih para randha anem dipun arahaken supados ningkah malih. Ayat 11 dipun pratelakaken, karepku supaya randha-randha sing isih enom kuwi padha omah-omah wae. Karepen padha duwe anak lan ngurusi brayate dhewe, supaya aja dadi dadakane satru-satru kita padha ngololo marang kita. Dene ancas tujuaning nikah randha-randha anem dipun dawuhi nikah malih kala wau inggih menika supados sami mujudaken tanggel jawabing gesang tumrap brayatipun piyambak. Ancas tujuan ingkang mekaten rak estunipun supados para randha kala wau saged sami nyegah ampun ngantos metani alaning liyan, nanging lajeng langkung pusat tanggung jawab dumateng brayatipun piyambak-piyambak. Malah mboten namung nyegah, menawi para randha ingkang sampun nikah malih kala wau nggadahi kesibukan tanggel jawab ngopeni brayatipun piyambak-piyambak, tentu lajeng lali kanggo metani alaning liyan. Warganing brayatipun Allah, sedaya kedah kagulawentah kanthi sae supados ampun ngantos kesasar lan kablithuk dening iblis. Ayat kang 11 dipun pratelakaken dening Rasul Paulus, awit ana randha-randha sing kesasar lan kelu marang iblis. Dene cirinipun tiyang ingkang kesasar jebul mboten namung metani alaning liyan. Ayat 13 dipun pratelakaken, wong-wong mau padha nanjakake wektune kanggo mlebu metu omahe wong tanpa nyambut gawe apa-apa. Malah luwih ala maneh anggone banjur nyatur wong lan nyampuri urusane wong liya. Apa maneh nggunem perkara-perkara sing ora mestine digunem. Warganing brayatipun Allah, tentu ingkang saged metani alaning liyan boten namung para randha, boten namung para randha anem, nanging saben tiyang saged dumawah ing perkawis metani alaning liyan. Kalebet kula lan panjenengan tiyang pitados pendherekipun Gusti Yesus Kristus ingkang sampun dados warganing brayatipun Allah. Mila minangka warganing brayatipun Allah, sumangga kita sami dene sangkul sinangkul mangun gesang ingkang sae. Sak mboten-mbotenipun kanthi nebihi metani alaning liyan. Dene caranipun supados kita saged tebih saking metani alaning liyan. Kita saged saben pribadi saged brayat mujudaken tanggel jawab tumrap gesang piyambak, tumrap gesanging brayatipun piyambak-piyambak. Nanging ing sisih sanes kita ugi tansah kedah purun andum pengalaman ing gesang kalian sederek-sederek kanthi jujur. Supados sedaya sami dene sinau. Pemut ingkang endah lumantar babaring sabda dinten menika. Timotius dipun peseni Rasul Paulus lan pesenanipun dumateng pasamuan ingkang kaemong dening Timotius lan kita ugi sesarengan nampi. Aja metani alaning liyan. Gusti amberkahi saben warganing brayatipun Allah. Amin.
Kita sesarengan ndedonga sagung puji panuwun saha syukur kunjuk ngarsa dalem Gusti Allah ing gesang. Awit dinten menika kawula kepareng nampeni babaring sabda. Senadyan wekdal semanten dados pemut pitedah wejangan piwucalipun Rasul Paulus dumateng Timotius. Nanging nyatanipun nalika Timotius nggadahi tanggel jawab ngemong ing satengahing pasamuan ugi kedah tumut mujudaken menapa ingkang dados wejangan pitedahipun Rasul Paulus. Dinten menika lumantar ungel-ungel jawi kawula kaemutaken supados ampun ngantos metani alaning liyan. Lumantar cariyos para randha ingkang kedah kagulawentah ugi dening Timotius. Kathah celah, kathah perkawis ingkang saged ndamel dawah metani alaning liyan. Nanging nalikanipun kawula tetep ngudi ngener ing pangreh paduka estunipun kawula paduka sagetaken tebih saking perkawis metani alaning liyan. Dinten menika nyaosaken gesang sawetahipun lumantar pitembungan lampah pengangen-angen sikep lan napa kemawon ingkang kawula wujudaken awit panganthi lan pangreh pangreksa paduka kemawon. Menawi ing antawis kawula wonten ingkang ngraosaken panandanging raga awit sesakit kepareng paduka tetep jumeneng minangka Gusti Allah ing gesang tu ing kesaenan kanthi mekaten ing kawontenan menapa kemawon ugi tetep ngraosaken sih pitulung lan berkah paduka. Ngajak anak-anak kawula sinau kangge ngraosaken berkah paduka ngantos ugi tebih saking perkawis ala metani alaning liyan paduka jumeneng lan ngasta sak wetahipun. Ndedonga tumrap para pemimpin, wakil rakyat, tokoh masyarakat, tokoh agama lan sedaya komponening bangsa negari. Paduka jumeneng lan paduka ngasta ing sedaya kawontenan program vaksin ingkang taksih katindakaken lumantar tenaga medis. Paduka tetep ngasta sawetahipun. Masyarakat sawetahipun ing sedaya kawontenan saged sanggul sinangkul awit berkah pitulung paduka kemawon. Bangunaning karukunan, toleransi sedaya winengku ing sih katresnan paduka. Mekaten duh Gusti Allah panyuwunan kawula mirunggan dinten menika. Dosa ingkang sumlip kawula nyuwun pangapunten. Dosa-dosaning para pemimpin nyuwunaken pangapunten ugi kalebet wakil rakyat, tokoh masyarakat, tokoh agama lan sedaya komponening bangsa lan negari kalebet masyarakat sawetahipun. Wonten ing dalem asma Tuhan Gusti Kristus kawula ndedonga. Amin. Sakmenika sarengan mungkasi pakempalan pandonga warganing brayatipun Allah dinten menika nglajengaken lampah gesang kanthi mujudaken menapa ingkang dados timbalanipun Gusti Allah lumantar pitedah piwucal wejanganipun Rasul Paulus ingkang katujukaken dumateng Timotius nanging estunipun ugi dados tanggel jawab saben warganing brayatipun Allah. Nampeni berkahipun Gusti. Sir rahmat lan tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus tuwin panunggiling Sang Roh Suci tumrah nuntun ngirit ngereh lan dados berkah saben warganing brayatipun Allah. Amin. Inucia ing Allah Sang Rama Sang Putra lan Roh Suci purna pangabekti aneng gereja rasuk gesang sabenari ayo nindana kang terus ing ati sataning Gusti kang kesang yakti sinar tantening berkahing
Gusti sing seramat mring sesami.